Lodrane durung bisa apa-apa. Ya angger si badan makana umbang-umbangan maning bae. Angger bae sing dia lemah-lemah. Sedulur tua. Gampang bae Gusti Ratu memecate. Elok nguden-ngudeni ari apa-apa. Mendi maning kini dalan sing dituju ki ya. Apa meranakaken? Apa sing melenggok mene? Lamun merana olie apa? Lamun mene olie apa ya? Lamun nana wong marapan takon. Sayang elang kau wong. Dirain bae dingin lah ning sor wiwitan sing gede. Arep ngaug arep nonob. Jare Gusti Ratu tugaskeun kadergang rayu. Sing ngarane rayu wong wadon kudu bisa mikat atine wong lanang. Lebakien Dewi Lodra arepan tebar pinian. Salah takana. Tebar pesona. Tebar pesona, tebar pinian maning sawaya. Tebar pesona. Arep nunjukaken kecantikan, kemolekan, uga kegembrotan ning badan. Wong lanang zaman sekian mah senenge sing lemu-lemu. Senenge sing bapuk-bapuk, tak buktikaken ning lebakian. Gede-gede temen wong. Iya ya, Pak. Jagat bengi wayahe wong turu lali. Tek teleng sing kaduan masih pada melek ning lebakian. Iya rame. Yambu ari sing lanang mah wajar ya Dul. Sing wadon beli turu-turu. Iya indahnya lagi anak acara apa kini Dul? Anak wong ajatan. Paingan berarti rombongan majikan kan. Karo pajenane keding keluarganya pada munggah ning panggung. Kina pemajikane? Duduk. Ah, duduk. Duduk. Ai bokat kita mah sampeyan yuk majikane. Iku majikan mah. Oh. Sing kelambine tingkerlop ku majikan. Oh, paingan iya. Pantes majikane gembleng. Majikan lanang endi ndane ya? Majikan lanangnya anak. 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 Durung balik. Ya durung umay ning kene aku kon balik mendi. Ai umay kuning kene. Prangsane. Ya ampun Dul. Bocah ki lamun tek deleng sing kadoan najan pendek ke pendek pantes. Akeh pantes e. Ayu beli jare sira bocah wadon kiyen. Sira iku bakal ndeleng wadon ku bocah blesak kakatone ayu. Nang sirakan wong lanang. Aja mudah tergoda karena kecantikan wanita. Jare pintere wong ngomong. Singaran wadon ayu sumpering perkara. Mang. Wadon racun dunia. Racun. Ake paku pada keplayu gara-gara. Wadon. Tertulis pada nangis gara-gara. Wadon. Panjak balik linggawa duit gara-gara. Oh. Masih usum ba indane? Masih usum ba indane? Bos yang ngejrek. Sing elingan ning anak rabi ning omahna. Eling panjang. Wong wadon wis barang tentu ditinggal ning laki usaha dedonga. Iya ya Mas. Sira sing dadi wong lanang utamakan keluarga ning omah. Oh bener ning anan. Ya lamun dihayati memang bocah wadon kin kibli bener kene Dul. Ah kita rusak apa? Dudu rusak raine nok. Posibli bener. Morale sing ora bener. Bisa nih. Sikap lan karakter sira. Privasi kulane. Ora lumrah lan wajar. Are konon garep mendi. Di kula mah baka matuku bengi Mas. Baka metu bengi. Iya. Baka awan Turu. kayak kalong bocah ki. Baka awan metu-metu wedi bokat ireng. Iya bokat ireng dasiran aku dianggap apa. Sampean ku ngarani kita mah beli bener. Jagat tengah wonge masih ngayap-ngayap bae. Sampeane jagat koyam ini masih mabur-mabur bae. Mabur-mabur dak kita aku kinjeng. Bocah ku hari ketu ngomong dielingaken kurang terimane. Ya Allah. Tabakanlah imanku ya Allah. Semoga aja kegoda rayuan setan ya Allah. Ya Allah sadarkanlah pikiranku ya Allah. Anak setan apa nih kene?
warasan anak setan. Wedi kita bakana setan ko. Bakal ngerasa wong lanang dudu mukrime bakal ngobrol karo bocah wadon aja parak-parak. Oh, lagi tahan uji. Aja maning gandeng tangan nang pandangan mata iku jinah hukume. Bakal dudu mukrime aja sok mandeng-mandeng wong sejen. Cang pengen weru wong lanang tahan uji ko mamang. Kita pengen weru, cang meneng ah mamang. Ya Allah, ya Allah kuatkanlah imanku ya Allah. Sadarkanlah pikiranku ya Allah. Matanya keduk-keduk. Ya Air Allah. lirik kan ya, air lirik ya. Ya Allah. Ya Allah gede teman ya Allah gede teman ya Allah. Subhanallah. Aduh. La ilaha illallah pangeran. Ya Allah mandai nake semono gedene ya Allah. Ngomong apa sih dikaku? Sing nyebut nang Ya mung bejak kayak kue. kita kan wong Islam nyebut sing bener. Ya Allah. Sing aran wong nyebut iku supaya eling. Ya bener. Ya Allah kuatanlah imanku ya Allah. Nang sana sing kuat ah, wong lanang manang wong wadonku. Mamang Jun, masa aku pentut-pentut? Ya aku seno ke modus kuno. Ngoropan gayul bokong. Bener temen wis kegawaning zaman. Iya. Singaran bocah wadon zaman saking ngundake bocah lanang penampilannya dul. Iya. Baka ana wong lanang sing ganteng pasang action. Jackson. Kita wong lanang kudu ngerti. Sebab jare pintere wong ngomong singaran wadon model kayak iki mangsa petaha. Peta mas, peta. Mas, ya ampun sampeyan ganteng temen. Kesuwun ya Allah. Dikaku ngomong kayak kue. Iku bocah ku ngomong kuno dul. Yang ngomong kayak aja kayak. Baka wong muji kudu kita mengucapkan matur kesuwun. Oh, kayak konon. Ya iya. Tobat, wong lanang kosi rapih ning dandanane. Ya Allah terima kasih ya Allah. Dalang ning segi busanane. Kelambine ireng. Soale bentinge. Udeng-udenge. Raine. Untune. Ilate. Awake. Iya tak kita nih dengan. Iku mamang dulu sih ngomong mah. Dari ke mangsa petaha bocah ki bahasa ngomong. Beli mas. Hari buka kita mah iya. Ireng ayam semua. Aduk ya Allah. Aduk ya Allah manda temen enak ya. Ya, pak udah ngomong. La ilaha illallah. Ireng ayam semani. Ya. Mandel, cara jeplakku. Jeplak dong aku udah apa? Kayak medikom jeplak deh. Oh si jeplak. Arya papa kok. Subhanallah. Ireng ayam semani. Cakep. Bagian sampean wonge ireng. Tapi bisa mikat si jantung hati. Ireng ning surga nyong. Cakep. Lambine ireng. Cangkeme bocah. Sawat karo tetekan bocah. Wah sing merinding rongaken nek. Juga mau malam mau yukti. Wong lanang semene garang nih. Di aleman ning no. Iya. Arja Winangun Geneng Klobot. Coba. Desa Jungjang Andegan Pedati. Terus. Ati ngelamun demene abot. Arep tekrunjang watir duwe laki. Bisa kita nih dua laki. Iya. Durung berusia. Ngomong no. Rumbah kangkung, rumbah semanggen. Masya Allah. Karo kerupuk disambeli. Ya ampun. Kari ngemet segane bae kuno ning tuan kerupuk. Totok sungguh. Ya yang usah kaman gak usah sedep kari rumba karo kerupuk mak koplok. Hampir warak beli mas. Uang salahnya peda beli. Kalau harus disabut iku mah. Iya ya. Arya Baka wong uang salahnya ku sing bener. Jati barang geneng sepur. Cakep. Cikampek Pegaden Baru. Terus. Beras larang beli bisa nempur.
mangan gaplek dituru-turu. Mangan gaplek kayak kune apa? Aja gaplek Kang. Sangka beli panas sangka buat ne. Iya. Ika kon mangan intip. Mangan intip sira wong miskin. Mangane gaplek. No. Nun mas, nun, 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 nun. Andel lu ngane gahaya. Ayo sira. Mindane iya takun. Ya Allah. Baka wis kaya kenen. Sing aran iman mah kita kuat. Kuat. Tapi imin kadang-kadang sing beli kuat. Sanega imin aja dijak kari nyerimpet mah. Ya Allah. Bocah ki manda senenge sing dadi lanang. Ya karuan. Ndo. Nun mas, nun mas, nun mas, nun, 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 nun. Padahal dulu ku raine keisinan, raine keisinan, raine keisinan. Manu compal dok, compal meten. Compal deh aku udah ku apa? Aku deh, lalu apa aku? Pengen deleng gambar. Bego gambar kok pelik. Wong beluk ora tutup-tutup dadine. Ndo. Nun mas, nun kita mamas ora duwe laki, duwe demenan ya beli. Ketemu karo wong lanang nembe karo sampean keplok kok kula mlaku-mlaku dhewe kan. Lamun jak kula beli mlaku-mlaku, moal mungkin kula ketemu karo sampean. Sampean takon apa mas? Yakin temenan masih perawan? Beli percaya? Boleh dicoba? Bocah ku maksa ba. Tek omong isi mbak si lagi bakana wadon aja daga-daga bae. Bakana wadon jelalat ngulet. Bocah. Nok Nun, aja gawe laraning atine wong sejen. sampeannya priwe? Aja gawe ngentokna tenagane wong sejen. Apa sih? Sing aran nahan kunok ora. Aduh. Sing mau kita jengkelit dewek bae sing pegel kita. Senok indane arep mendisi. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Arep ngulati lakine. Di ora duwe laki. Pertemuan karo demenan. Langkah sing demen. Ora duwe laki, ora duwe demenan. Iya, Statusmu perawan apa randa, Nyai? Rangda. Subhanallah. Berarti kita kesalan duga uwong. Ci, Hari pokat kita pantar semen aku masih perawan dul. Hari konon. Ternyata bocah ki ngomong terang-terangan. Iya. Bocah ki wis randa. iya Rangda kita mah. Sayang temen indane bocah pantar semene wis randa. Kok sampean ngomong emang konon rupanya kayak terhina temen sing arane wong wadon dadi Randa. Tutungina bayi. Karena bakal ditelik saking segi usia. Yung siraki umurnya durung pira kena ngapa wis randa. Iya, bener umurnya durung sepira. Iya. Tapi kula mah wis Rangda. Bukan? Rangda, Iya. tapi Apa? rasa perawan. Wah, la ilaha illallah pangeran. Ya Allah, Gampang banget ngomong. Wah. ya Allah. Randa, tapi rasanya perawan. Perawan. Berarti bocah ki randa kembang dul. Najan pernah duwe laki tapi durung pernah bener karo lakine. Iya kok mas. Jadi awakmu randa, Randa. tapi rasanya Perawan. mantap. Mantap. Daripada ngaku perawan, rasanya ngablag-gablag. Sampean mah ora boleh Oh, beli kena aja diceplok kena. ngablag-gablag ya. Ih, malah mindo. Mindo. Ya sampean mau kusi 2 kali. Si ngablag-ngablag lambene sampean baik. Ya, Duwe aran wong ayu. ya duwe. Sopo jenenganmu? Dewi Lodra. Dewi Lodra. Soko saking ngendi? Sing kenene bae mas. Oh, bocah cangkrung siraya. Iya. Ternyata bocah cangkrung saking akeh sing ayu Iya ya. karuan. Bener asmamu Dewi Lodra. Dewi Lodra. Oh iya. Sampean wis diarani durung. Ya toli tua semene teruan araneku. Pokat durung coplok budel. Ya wis diarani atuh Nyai. Sapa arane? Lamun senok pengen meru.